Exxon. Renek. Naik tayo. Kung. Apa itu Jeje? Lagi kan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi-mugi perjalanan kita, tujuan kita menika tansah pikantuk ridwanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala, pikantuk barokahipun barokahipun Gusti Allah, akhiripun dipun paringi selamat wilujeng sehat wal afiat zahir batin. Hasil nopo ingkang dados tujuan kula panjenengan sedaya awet saking dalemipun kiambak-kiambak. Nggih, Allahumma amin. Nika monggo gentosan bedonga jaluk dhateng ngarsanipun Gusti Allah gentosan kaliyan kawula. Ngoten nggih. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Biridallahi wa bisyafati Rasulillah wa bibarakati karomati awliyaillah wa ala kulli niyatin sholihah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وصحبه وأنصاره أجمعين. ثم إلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء والمصنفين والمفسرين وجميع الملائكة المقربين. إلى حضرة سيدنا سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وإلى حضرة الشيخ حميد محمد بن محمد الغزالي وإلى حضرة الشيخ القاسم الجنيدي البغدادي وإلى حضرة جميع أرواح أهل البدعة خصوصا Toyo Boro Wali Allah yang tadi kita ziarahi ya Allah. Wa ila hadrati jami' arwahina wa masyayikhina wa jaddina wa jaddatina wa li ustadina umuman minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ghafara Allahu dhunubahum wa taqabbal a'malahum wa wasi' qabrahum wa yasir jannatahum syalillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dah, pesan kalian ulang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi. Bismillahi. Tawakkalna. Tawakkalna. Alallahi. Alallahi. La haula. La haula. Wala quwwata. Wala quwwata. Illa billahil. Illa billahil. Aliyyil azim. Aliyyil azim. Subhanalladzi. Subhanalladzi. Sakhkhara lana. Sakhkhara lana. Hada. Hada. Wa ma kunna. Wa ma kunna. Lahu muqrinin. Wa inna. Wa inna. Ila rabbina. Ila rabbina. Lamunqalibun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah ala al-hadi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Kita perlu ziarah datang dengan kekasih Allah, najal badan kita semuanya dan hati kita betul resah. Hasbi rabbi jalallah fi qalbi ghairullah ala al-hadi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Kita rawuh ngalah
kekasih Allah. Mugi kesan kita maslahah istiqomah anggen ibadah min hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah ala al-hadi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah kita tawasul datang dengan kekasih Allah. Mugi hajat kita makbul angsal ridhone kang maha luhur amin hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah ala al-hadi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi amalan wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman jazilan. Al-qail fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Al-ayat. Wa qala an-nabiy Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha an tudzakirukumul akhirah. Al-hadis au kama qala amma ba'du. Para bapak, para ibu, para sederek-sederek kemawon rahimakumullah. Awalipun atur semoga kita sareng-sareng muji syukur datang aja dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Langsung malih nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Atas sedaya rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya ingkang tansah kaparingaken dhateng kula saha panjenengan sedaya akhiripun kita kinakir saged sareng-sareng makempal dalam satu kendaraan yang sama dengan niat tujuan melakukan ziarah kepada para kekasih Gusti Allah. Mugi-mugi kanthi kita awali ucapan tasyakkur dhateng ngarsa dalem Allah napa ingkang kita tindakaken menika estu-estu dados sabab musabab dados wasilah pemurun ridhanipun Gusti Allah dhateng kula panjenengan sedaya lan akhiripun kita tansah pikantuk barokahipun saking para kekasihipun Gusti Allah lan muga-muga dinten nalika kita katimbalan dening ingkang maha kuwasa kita sedaya dipun takdir inggih menika sedaya ingkang husnul khotimah. Husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan semua harapan sebagai orang mukmin ketika kita sampun dipun pindhah dening Gusti Allah inggih menika dengan julukan sedaya ingkang husnul khatimah iki termasuk kula panjenengan sedaya akan meraih kesuksesan yang hakiki, kesuksesan yang sejati bila mana orang menghadap kepada Allah dipun pungkasi inggih menika kanthi sebutan sedaya husnul khatimah. Allahumma amin ya rabbal ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah
Allah biha ya Allah ya husnul khatimah ya Allah ya husnul khatimah. Monggo sareng ya Allah biha ya Allah biha ya Allah ya husnul khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah ya husnul khatimah ya Allah ya husnul khatimah. Amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Amin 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 ya Allah ya rabbal alamin ya Allah ya rabbal Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat salam katura kunjung datang ngarsanipun Habibullah Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita harapkan, yang selalu kita dambakan syafaatnya besok pada hari kiamat. Insya Allah Bapak Ibu kan kita menanamkan raus mahabbah, raus cinta datang kanjeng Nabi Muhammad. Insya Allah kita sedaya benjang wonten ing dinten kiamat bakal dikantut syafaatul akbar, pertolongan yang besar, pertolongan dari kekasihipun Allah sebagai khairul khalqillah ingin menika datang kula panjenengan sedaya. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, zawirin zairat rahimakumullah. Tujuan daripada ziarah niku membadil ulama dipun dawuhaken wonten tigang perkawis. Nomor siji, tujuan wong ziarah niku supados kula panjenengan sedaya tafakkur, mengingat kematian, mengingat kula panjenengan sedaya sabibaripun manggon wonten alam donya bakal mlebet wonten ing alam berikutnya inggih menika alam barzakh utawi alam kubur. Enek wong niku mlebet datang alam kubur, datang alam barzakh karena eneke sing disebut inggih menika kematian. Kabeh sing dipun paringi nyawa dening Gusti Allah iku bakal ngicipi sing jenenge mati. Kabeh bakal dados mat, bakal dados bocah mat, ora usah daftar wis enek. Gina bagi oleh Gusti Allah taala kullu nafsin dha'iqatul maut. Ketika sing bernafas niku bakal nyicipi sing jenenge mati. Mulane kula panjenengan sedaya nindakaken ziarah atas mekaten menika. Tujuan yang pertama supados eling kematian. Nomor siji. Nomor loro, tujuan daripada ziarah inggih menika pitundungan nih datang tiang ingkang sampun ngrungi datang kula panjenengan sedaya. Nalika kula panjenengan sedaya kersa ngekeh-ngekeh ndongaaken dhateng tiyang ingkang sampun ngrumini dhateng kula panjenengan sedaya niki termasuk juga suatu catatan tanduran amal yang baik ing akhiripun bendang nalika kita niku sampun nyusul dhateng tiyang ingkang ngrumi dhateng kula panjenengan sedaya. Insyaallah ya bakal akeh sing ndongane. Allahumma amin. Niku tujuan yang kedua. Tujuan yang ketiga Bapak Ibu, kita nindakaken ziarah dhateng para kekasihipun Gusti Allah. Tiada lain sunnahipun niku cara miturut Imam Al-Ghazali wonten kitab Ihya niku mustahabbatun li ajri tabarruk ma'al itibar, supados kita niku merkoleh sing jenenge barokah. Lah barokah niku napa? Barokah niku tambahipun kesainan saking ngarsanipun Gusti Allah. Yang mana barokah niku saking Gusti Allah dipun paringaken dhateng para kekasihipun Gusti Allah sing menika Raden Umar Said utawi Kanjeng Sunan Muria wonten ing pucukipun Gunung Muria ingkang naminipun Colo.
Usono niki kula aturaken dinten nyuwun ngapunten niki mboten rekayasa saking supir saking kula mboten, tapi niki kenyataan nggih. Manungsa hanya bisa berusaha, manungsa hanya bisa ikhtiar, tetapi yang menentukan hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah usono mergi yang menuju datang Colong, datang Gunung Muria niki wau longsor. Ngoten lho Bapak Ibu. Sagedipun tapi niku mergi yang menuju untuk ziarah datang makamipun Raden Umar Said utawi Kanjeng Sunan Muria. Niku menawi sampun wonten ingkang ziarah datang Muria ya sakderengipun portal utawi pembayaran karcis niku longsor. Kan mergine separuh. Separuh ini longsor terus napa niku wonten truk tangki ingkang ya katut kalian mobil niku ingkang katut kenging longsor niku wau. Ngoten lho Bapak Ibu nggih. Nggih dados menika mangke insyaallah dados kita nindakaken ziarah dateng banyakan rumiyin nggih utawi langkung jelasipun niku damel napa gantine kita mboten dikersakne nindakaken ziarah dateng makamipun Raden Umar Said utawi Kanjeng Sunan Muria. Iki kula intoni nggih menika ziarah dateng makamipun inggih menika Syekh Mursad wonten ing Banyakan Kediri. Ngoten insyaallah ngoten nggih. Lah mangken sabibaripun kita nindakaken ziarah dateng Mbah Mursad wonten ing Kediri, lajeng kita menuju dateng Jawa Tengah insyaallah. Langsung kita menuju dateng makamipun Raden Sahid utawi Kanjeng Sunan Kalijogo. Insyaallah sabibaripun ngeten kita menuju dateng makamipun Kanjeng Sunan Kudus. Insyaallah ngoten Bapak Ibu nggih. Mulane kita sareng-sareng ndedonga dhateng Allah mugi-mugi perjalanan kita menika selalu mendapatkan ridhonya ing akhiripun dipun paringi kelancaran bidal ngantos dumugi kundur pinjang. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, zairat rahimakumullah. Lan salajengipun ingkang perlu kala aturaken setiap perkawis niku kedah wonten tata kramane tanpa ada adab niku bagaikan lalat. Ya, mulane laisal adab wong niku ora nduweni adab niku kadubab kaya dene lalat. Lalat niku napa? Laler niku ora pandang ibarate tutuke utawi lesane sinten mawon niku jer menclok ya. Menclok. Mboten pandang ibarate niki Pak Supir apa Pak Kernet jer menclok ya, Di. Ora ada jare adab niku fokal ilmu. Tata krama sandire ilmu. Mula saking menika nalika kita nindakaken ziarah dhateng makamipun para kekasihipun Allah Subhanahu wa taala, kita kedah gondeli tata krama kula panjenengan dados pundi abadipun kita nindakaken ziarah dhateng makamipun kekasihipun Allah. Mangken sabibaripun kita sampun dumugi wonten ing makam, lajeng kita pertama sebagai penghormatan kita kepada kekasih Allah hingga menikah dengan ucapan salam. Jangankan kita niku ziarah datang makamipun para kekasihipun Gusti Allah, kita mlebet dateng dalemipun kiambak-kiambak niku mawon dipun sunnahaken dening Kanjeng Nabi, ya juga mengucapkan salam. Napa malih kita niku ibarate bertamu tawindayah dateng para yang ingkang dados kekasihipun Gusti Allah. Terus pundi salamipun ya mangken gentosan kalian kula ngoten mawon kersanipun kompak, kersanipun semangat ngoten Bapak Ibu nggih, dengan ucapan assalamu alayka sahibal karamah wal fadilah. Mangke wali sinten Sunan sinten ngoten jina ka zairin wa ala maqamika waqifin
salam dhateng para kekasihipun Gusti Allah. Kita sareng-sareng inggih menika maos sholawat. Karena dengan sholawat niku Allah ibaratnya hijab aling-aling bainal abdi wa bainallah, aling-alingipun antaranipun kaula lan Gusti Allah niku bakal kebuka krana eneke bacaan sholawat. Akhiripun apa sing dados tujuan kula panjenengan sedaya, niat kula panjenengan sedaya bakal dipun aturaken dening malaikat dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Nah, monggo jenengan buka inggih menika kertas yang sampun dipun paringi dhateng panjenengan sampun sedaya nggih. Mangken kita waos wonten ing makomipun para kekasihipun Gusti Allah. Lagune ngeten mawon dosan kalian kula. Salamullahi warahmah alaikum ya waliyallah, atainakum wa zurnakum waqafna ya waliyallah. Monggo. Salamullahi warahmah alaikum ya waliyallah, atainakum wa zurnakum waqafna ya waliyallah. Sa'idna itlaqinakum qasadna ya waliyallah, tawassalna bikum lillah ajibu ya waliyallah. Monggo jenengan sing dhuwur wau. Salamullahi warahmah alaikum ya waliyallah, atainakum wa zurnakum waqafna ya waliyallah. Rajawna min mazayakum litad'u ya waliyallah, ilar rahmani ma yuram ladaina ya Allahi warahmah alaikum ya waliyallah, atainakum wa zurnakum waqafna ya waliyallah. Talabna wasat rizqi halalan ya waliyallah, wa hajjal baiti fil haram miraran ya waliyallah. Salamullahi warahmah alaikum ya waliyallah, atainakum wa zurnakum waqafna ya waliyallah. Wa husnan fi ikhtitamina kiraman ya waliyallah, asan rida asan uta biqurbi ya waliyallah. Salamullahi warahmah alaikum ya waliyallah, atainakum wa zurnakum waqafna ya waliyallah. Wasallallahu sallam ala Muhammad ya waliyallah, wa hamdan lil muhayyinin wa syukran ya waliyallah. Salamullahi wa rahmah alaikum ya waliyallah, atainakum wa zurnakum waqafna ya waliyallah. Bon, mangke ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Panjenengan sing nyaut cepet jawab sing salamullah wa rahmah niku. Sabibaripun kita mau sholil lajeng mangke donga panjenengan ingkang amin. Sabibaripun donga mangke langsung kula tuntun di dalam masalah tawasul, tawasilah datang para kekasihipun Gusti Allah. Nanti ngucapne Allahumma inna natawassalu ilaika biwaliyika ya waliyallah, inna natawassalu bika ilallahi liqadai hajati. Menawi sampun dumugi liqadai hajati, mungkin kula paringi wekdal kagem panjenengan sedaya kangge munajat kangge donga njaluk dhateng ngarsanipun Gusti Allah.
napa ingkang dados hajatipun panjenengan awet saking dalemipun kiyambak. Ngoten nggih? Niku makin las. Makin sabibaripun sampun kawula paring wekdal kagem munajat ndedonga njaluk dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Lajeng kula tutup inggih menika kanthi wacan takbir kita sareng-sareng maos ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin arhamar rahimin ya arhamar rahimin فرجعل المسلمين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Lajeng Fatihah sing terakhir kula tutup kalian waosan sholawat lajeng panjenengan ingkang jawab. Saketipun tapi Bapak Ibu niku tata cara daripada kita melakukan ziarah dhateng para kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Dan selajengipun ingkang perlu kula aturaken keranten kita nindakaken ziarah menika berjamaah utawa sareng-sareng kula suwun kanthi sanget Bapak Ibu tansah inggih menika mituhuna ba ingkang sampun kula aturaken mangken umpami kula matur dhateng panjenengan menika mangke sabibaripun mandhap saking kendaraan kita sareng-sareng langsung tumuju dhateng makom kula suwun Bapak Ibu enggal-enggal nuju dhateng makom. Mami kala matur sabibaripun saking makom kita balik dhateng kendaraan kula suwun kanthi sanget ugi enggal-enggal balik dhateng kendaraan. Pun ngantos nalika kula matur menika mangke kita nindakaken salat langkung rumiyin mangke wonten ingkang tasih dahar utawi ingkang siram. Dan mangke akhire ingkang ngrantos niku kesuwen apa kedangun. Dados sing perlu dipun gondeli nalika kita melakukan ziarah bersama-sama kados mekaten menika iku sing kudu panjenengan enget-enget inggih menika aku salatin teni Rabbil alamin. Sekedhap malih menika kita sampun badhe dumugi wonten ing makom pertama ingkang badhe kita ziarahi inggih menika dhateng makomipun Syekh Abdul Mursad utawi ingkang langkung dipun kenal inggih menika Syekh Mursad wonten ing Banyakan Kediri. Alhamdulillah. Wonten panjenenganipun Syekh Abdul Mursad menika Bapak Ibu niku wonten ingkang nyritakaken bilih panjenenganipun dumugi saking Timur Tengah. Ugi wonten ingkang nyritakaken inggih menika Syekh Abdul Mursad menika termasuk taksih sederek nggih taksih turun saking Raden Fathah utawi Abdul Fattah Sultan Demak Bintoro ingkang pundi panjenenganipun menyebarkan agama Islam ngantos punika ing Banyakan menika mulai dipun sebut inggih menika Syekh Mursad panjenenganipun sebagai mursyid tarekah sebagai mursyid tarekah wonten ing daerah Banyakan Kediri menika. Panjenenganipun inggih termasuk sederek saking Syekh Wasil ingkang manggen wonten ing Sendana Gedhog niku panjenenganipun Syekh Abdul Mursad. Lan menika mangken Bapak Ibu kita sabibaripun mantap saking kendaraan kita langsung tumuju dhateng makamipun Syekh Abdul Mursad. Kita perlu nindakaken ziarah langkung rumiyin wa insyaallah mangken sabibaripun kita nindakaken ziarah insyaallah sampun manjing wektalipun salat zuhur lan kita nindakaken salat zuhur kalian asar ingkang kita niati jamak takdim tur kosor ngoten nggih. Ini semata-mata kita numrih kemurahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala
memberikan rukhsah, memberikan kemurahan, kemudahan dhateng kaulane ingkang nindakaken kekesan yang menjadi musafir asal anggenipun lelungan atau kekesan kala wau boten dengan tujuan maksiat. Niku cara teng kitab fikih niku hukumipun wenang. Dados ingkang bareng kita jamak inggih menika dhuwur kalian asar, menawi dhuwur kita tindakaken kalian wektalipun salat asar dipun sebat inggih menika jamak takhir, menawi asar kita lampahi kalian salat dhuwur, wektu dhuwur niku ingkang dipun sebat inggih menika jamak takdim. Lajeng Gusti Allah memberikan kemurahan malih inggih menika arupi salat ingkang dipun qasran, dipun ringkes. Ingkang pareng dipun ringkes inggih menika ingkang bangsa rubai, ingkang bangsa arba'in, bangsa sekawan rakaat niku dados kalih rakaat ingkang dipun sebut inggih menika salat qasar. Nah niatipun jamak takdim menika Bapak Ibu wonten ing wekdal pertama kita nindakake takbiratul ihram niku kita kedah niat melakukan jamak takdim. Nah ngoten. Nah menawi jamak takhir nalika kita boten melakukan sholat pada tepat pada waktunya, menawi sampun manjing wonten ing wektalipun sholat dhuwur ingkang kados mekaten menika kita niat inggih menika jamak takhir niku syarat daripada melakukan jamak takhir. Nah menawi jamak takdim wonten ing sholat yang pertama nalika melakukan takbiratul ihram kita niat jamak takdim tur qasar. Ngoten nggih. Permila saking menika kagem ibu-ibu peralatan sholat temu kena mangke dipun sedo pindah nggih. Terus kita nuju ziarah langkung rumiyin menawi menika tasih dereng manjing wektalipun sholat dhuwur. Mangke sabubaripun kita nindakaken ziarah lajeng nempal dhateng masjid kita nindakaken pertama inggih menika sholat dhuwur lan niat kalian sholat asar kita niat di jamak takdim tur qasar. Sekat kita nindakaken salat zuhur, lajeng kita jenengan malih kita nindakaken salat asar, kita lakukan 2 rakaat dengan niat yang menika jamak takdim tur qasar. Mangke sabibaripun kita nindakaken salat mangke kendo saantawis mbok bilih panjenengan sedaya dening ngesane dahar kanthi perjalanan kita masih cukup panjang, tasih tebih jauh. Dados mangke sabibaripun cekap panjenengan dahar menawi wonten inggih menika suwanten kados dene ambulan sirina saged dipun kami Bapak Ibu nggih menawi sampun wonten suwanten sirina kula suwun panjenengan sedaya ingkang minggah dhateng kendaraan. Jam. Apa wae? Mesti anu lah dhewe ya.
Derek apa anyar ya? Rusak ternyata. Saya kayak derek tuh ya. Derek. Ah, iya. Al-Quran Apa ya nih? amma ba'd Penyuman nih. Sadat al-habaib al-fudala wal-a'izza wa bimuqaddami ha'ula fadilatil habib Ahmad Ahidad mata'ana Allah tula hayatih wa nafa'ana Allah bi'alumih wa adama Allah karamahu fid din wa dunya wal akhirah amin Allahumma. Para kiai bil khusus Murabbil Ma'had Al-Islami Hifdzul Quran Sabilul Mustarsyidin 2 Sayyidil Akh Ustadz Basari bersama segenap kepengasuh pesantren, kepengurusan majelis asatid, semuanya yang kita hormati, para tamu undangan dari pejabat pemerintah, sipil, TNI maupun Polri dalam semua tingkatan bersama jajarannya, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak dan Ibu wali santri, adik-adik santri, putra dan putri Pondok Pesantren Sabilul Mustarsyidin 2, hadirin hadirat seluruh jamaah yang mengikuti majelis mulia malam hari ini, baik secara langsung mujalasah muwajahah maupun melalui live streaming dari channel YouTube kami Anza Channel Anwar Zahid dan channel Ahmad Al-Hadar. Jangan lupa subscribe, like, and share. Ayo semuanya gini. Nah, insya Allah semua yang ikut hormat majelis ini disayangi Allah, dicintai Allah, disayangi Rasulullah, dicintai Rasulullah, disayangi dicintai disayangi Abah Hamza, dicintai Abah Hamza. Majelis ini majelis penuh kasih sayang. Majelis ini majelis penuh cinta. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitabahu wa yatadarasunahu bainahum. Tidaklah berkumpul satu kaum, satu komunitas masyarakat di rumah-rumah Allah berupa masjid, musola, pondok pesantren, majelis-majelis zikir, majelis-majelis sholawat, majelis-majelis ilmu. Kemudian diajak berzikir, dibacakan ayat-ayat Allah, ini Mbak. kemudian dipelajari dengan niat diamalkan, terlebih dilantunkan sholawat Nabi. Illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali pasti Allah akan menurunkan kepada mereka ketentraman, kedamaian, kebahagiaan. Terpancar dari wajah-wajah yang hadir adalah wajah-wajah syurgawi. Pokoknya gak ketara nek utangmu akeh. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, Allah akan mencurahkan kasih sayangnya. Wa haffathumul malaikah, langsing. Caranya gimana?
cukup ibu duduk berdampingan dengan orang yang lebih gembrot, maka dijamin ibu akan kelihatan langsing. Artinya apa? Untuk menjadi baik kita nggak perlu menjelek-jelekan orang lain, cukup kita berbuat lebih baik dari mereka, pasti kita akan menjadi lebih baik. Mas, bapak, kalau baumu pengen harum, kan sementara ini ambumu tengi. Sama lek pengen wangi, nggak perlu repot-repot beli parfum yang branded, yang bermerek, yang mahal-mahal. Karena potonganmu kan tidak gablek duit. Ada cara praktisnya agar baumu wangi. Gimana? Telatenono lungguh nang sebelah bakul minyak wangi. Insya Allah kok dirimu dadi wangi. Boh kesemprotan, boh bakule saaken terus diolesi, boh dirimu digawe percobaan. Lagi ke pasar, pengen jeruk tapi gak ada duit, pengen iso lama mati. Tubuh kita, jasad kita, kalau nggak dapat sentuhan-sentuhan cinta, hidup segan, mati tak mau. Hidup enggan, mati tak mau. Hidup enggan, mati tak mau. Itu kalau nggak ada cinta. Nah sekarang gimana caranya kita meneladani Rasulullah? Padahal Rasulullah udah wafat, kita nggak pernah memetuhi Rasulullah. Wasalah manuto. Apa ada di zaman seperti ini orang yang bisa berjumpa dengan Rasulullah? Ada. Orang-orang yang hatinya bersih, para kekasih Allah, para kekasih Rasulullah, itu bisa berjumpa langsung dengan Rasulullah filyaqullah, dalam keadaan terjaga, dalam keadaan tersadar, tuk-tukan langsung ngabek kanjeng Nabi, atau setidaknya fil manam, lewat mimpi. Mimpi ketemu kanjeng Nabi iku hakul yakin ketemu kanjeng Nabi temen. Soalnya setan gak iso ngembo kanjeng Nabi, tapi gak sembarang orang bisa mimpi ketemu Rasulullah. Hanya orang-orang yang hatinya bersih, kekasih-kekasih Allah, kekasih-kekasih Rasulullah. Hanya wong telaga bedah ya iso ngipi, tapi ya ketemu luwak, garangan, codot. Nek gak ngono ya diuber-uber mak lampir. Soalnya iku bolone. Kan ngipi iku golek setelan dhewe-dhewe. Wong lek apik, ngipine ngipi apik, ketemu wong apik. Lek wong elek, ngipine yo ngipi elek, ketemu wong elek. Mangkane lek ana tanggamu gak tau sholat, Ramadan yo gak poso, wonge mau medit, resek, ono sholawatan pengajian gak tau teko, atik cerita, jarene mau bengi mari ngipi ketemu Sunan Kalijaga, petung turunan ojo percaya. Gak mungkin, paling-paling sing metuhi Sunan Joko Kali kuwi. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Lapo Sunan Kalijaga blakraan metuki wong kaya ngono dapurane. Lha nek wong apik iku ngipi ketemu ulama, ngipi ketemu Habib ae. Sholawatan bareng Habib ae. Salat jamaah diimami Habib ae. Utawa jenazahmu diimami Habib ae. Wong apik ngipi ketok srengenge, ngipi mangku rembulan, ngipi mangku Anwar Zahid. Nah itu baru sikat gigi Formula Global. Tampil dengan Ombre Color Technology. Bulu sikat yang lembut, bebaskan pilihan warnamu. Formula Global Moon Crystal. Let's go. lan wong elek ngimpine yo ngono iku, dioper-oper gendruwo barang ngono iku. Lah kita ngipi aja ketemu Rasulullah ndak. Caranya meneladani seperti apa? Caranya ya melalui pewarisnya, melalui penerusnya. Siapa? Al ulama warasatul anbiya. Para ulama, para kiai, bunyai, para habaib, penerus-penerus estafet perjuangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Oh, ngono saiki ku. Ana wong sing takon, gawe apa sih kiai-kiaian barang? Kok kiai kok gawe apa iki? Modele gak arep kiai, ala kiai padha wong ae, mangan padha segone, ngising padha basine. Lho, ya ancene mangan padha segone, ngentut padha basine iya, tapi ya gak kaya dapuramu ngono iku. Seje. Ayo. Tanpa ulama, tanpa kiai, bunyai, kula sampean gak kenal Allah, gak kenal Rasulullah, betul? Siapa yang mengenalkan kita kepada Allah? Siapa yang mengenalkan kita kepada Rasulullah? Kalau bukan para ulama, kalau bukan para kiai, kalau bukan para bunyai, nggih napa nggih? Ngono, lek gak melalui ulama, kiai, bunyai, kula sampean bodoh. Lho sampean iso salat di rumangsamu iso-isomu dhewe. Lahir procot, cenger, langsung ngadeg, jentit terus entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Mangkane kudu apa jenenge ngene iki diinovasi ambek para habaib melalui ngene iki. Kene wis digawe. Ya. Alamate ana. Lah digawe siiran ngono iku, satu biar lebih variatif, lebih indah, ada nilai nasihatnya. Sampean luwih semangat. Apa maneh ate wis kaping 3 asik tok ganjel. Itu tak jejeli tungkak cangkeme. Sholawat ate buka tok ganjel lho. Gregetno ae. Lho iki lho Habibe iki lho wis ngalahi. Sampeyan ora mek dijak sholawat sing melankolis tok. Ya kadang-kadang dijak sing mares nadane, cek semangat. Ya wis ora usah mbok koplo. Weh. Apa maneh kate ana sing jogetan. Oh, monggo sampean mengikuti alur gerakan koyo ngene-ngene. Gak apa-apa saking nikmate. Mergo nikmate otomatis koyo wong zikiran niku lho. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iki kok gak kate dijongkrokno otomatis obah dhewe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang maju mundur. Niki sapa sing ngobahno? Iki refleks saking nikmate. Sampeyan sholawat yo ngono. Ngono lho maksudnya, paham mboten? Jawabat ma fismin masyafit mislu. Lho kok otomatis. Nang sampean kan dibikin-bikin gerakannya. Mau senenganmu melok ngene netek. Tok sing ngobah, lambemu mingkem ora sholawatan. Kuwi apian lambemu sholawatan, tanganmu meneng. Utawa nek tangan hati. Betul-betul dari hati. Jadi sentuhannya beda. Ya, cangkemku sing maca ambek Mas Andre sing maca jauh. Jauh. Enakan Mas Andre sakpole. Soalnya aku yo gak konsentrasi. Ngelek. Nggak, aku kalah emang kalah enak sama Mas Andre. Mas Andre keren luar biasa. Jadi gaya Imam Sudesnya bagus. Kalau Imam Suat Asyuram bisa nggak? Coba kayak kalau Imam Suat Asyuram coba. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna fil khalqis. Ustadznya juga pernah ngaji berkali-kali. Ustadz Basori. Nah, Ustadz Basori, Masya Allah pembimbingnya jenengan nggih. Sukses Mas Basori nggih. Ustadz subhanallah. Saya mohon maaf Habib, mohon maaf banget, I love you Habib. Nah ya, saya senang banget sama beliau, sama Habaib itu kekasih saya. Apalagi ini sekarang saya ketemu dengan subhanallah Quran berjalan. Mudah-mudahan hafalan Qurannya bisa istiqomah, kemudian nanti pengembangannya bisa pemahamannya juga, Mas. Masya Allah luar biasa. Mudah-mudahan berkah semuanya. Saya Anwar Zahid dengan segala
kekurangan dan keterbatasan. Mohon maaf Ustaz, insya Allah nanti lain kali kalau ada wisuda lagi saya diundang. Jadi apa ini? Saya sebenarnya malu saya harus ngisi ceramah di acara wisuda Hifdzil Quran. Harusnya yang kasih ceramah itu pengamal Al-Quran yang pantas untuk memberikan tausiah, memberikan mauidhah di acara wisuda Hifdzil Quran. Bukan cuma orang yang hafal Al-Quran, tapi pengamal Al-Quran harusnya. Itu harus betul-betul minimal hamilil Quran min ahlil Quran. Kalau cuma penghafal Al-Quran banyak yang meripati melek-melek wakeh. Pemenang nggak Mbak? Loh, ya harusnya bukan sekedar qari'il Quran, bukan sekedar hafizil Quran, yang pantas dan layak memberikan wejangan tausiah di acara wisuda Hifdzil Quran bil ghaib itu harus ngamal Al-Quran. Lah kalau Akbar Zaid kan cuma apa? Tapi nanti bang sampean Masya Allah ya kayak anakku hafalan. Aku juga Masya Allah. Makanya tunggu Mas, muga-muga aku yang kuat ya Mas, muga-muga aku bisa mempertahankan hafalannya Mas. Soalnya yo kula niku nek njogo hafalan niku mek cuma nganggo headset nih, kupingku ki wetenge tak jejeli. Hah? Sama juga. Ya, mau tiru-tiru ae. Bocah kecil, mau sekarang headset pesetek pakai, rusak terus. Yang dulu rusak, soalnya songing nyala terus. Masya Allah, tuh kok netan handsetnya balik-balik rusak, kotor. Saya juga Mas, jadi saya itu sebelum ada handset yang pakai bluetooth itu, handset yang pakai kabel itu, sopir saya itu sampai bingung, apa ini diluk-diluk tuh handset, diluk-diluk tuh handset. Soalnya kadang aku tak kayak ngomong, terus aku turun dari mobil mulai pedot kabelnya. Nah terus saya kalau mau deres terus, lawang aku lebih dino ngecopros itu paling tidak itu 6 jam, 1 jam setengah kali 3 berapa? 4,5 jam, 4,5 jam. Bendino mudah-mudahan dijaga oleh Allah. Ya Mas Ge, dongane Mas Ge, dongane kula saged istiqomah. Ya Allah, mempertahankan menghafal itu susah, mempertahankan jauh lebih susah. Kakak tuh gini Ustaz ya. Menghafal itu sulit, apa maneh ujiane, lepas mulai juz 11. Itu tantangannya Masya Allah. Pokoknya mulai masuk juz 11, tantangannya luar biasa. Sama juga begitu Mas. Ya. Oh, mari ngono boleh mlebu juz 16. Mari ngono munggah juz 22. Wes Masya Allah. Menghafal itu sulit, mempertahankan hafalan jauh lebih berat. Makanya mudah-mudahan ditungane para hafidhah kita billahil aziz diberikan kekuatan zahiran wa batinan mengemban amanah, karena inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Cara Allah menjaga Al-Quran dari dirubah oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab adalah melalui hamba-hamba pilihannya yang diamanai hafal Al-Quran. Saya ikut mendoakan mudah-mudahan Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Sabilul Mustarsyidin 2 ini maslahah, manfaat, barokah, istiqamah ila yaumil qiyamah. Demikian sekali lagi Anwar Zahid dengan segala keterbatasan dan kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mas, ini sekalian masih ada 1 Mas, tak kasih 3 Mas untuk ganti Mas ya. Nah, ini malam ini khusus untuk jenengan Mas Andre, sampai saya wis overload gak muat. Matur suwun. Wafaqqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku sayang sama yang semuanya, I love you semuanya. Masalah itu bolo-bolo tim hadroh, bolo-bolo tim solawat, lan wong sing cirene nyumbang suksesnya acara malam hari ini secara ugal-ugalan bocah mugalan ya. Ya, galau dulu. Yo ngerti ya namanya. Saudara Basil radhiyallahu anhu. Apa ini? Apa
al-maghfur lah. Di mana nih podo? Kok al-mahrum? Podo mana nih podo? Gini lah. Milih sing di. Apik lho, aku ora ngerti tenan lho. Apik al-maghfur lah maknanya di sebuah pengira. Oh nggih. Almarhum maknanya diwelasi pengiran. Lalu pilih di sepuluh apa pilih diwelasi apa pilih karo-karo ya gak apa-apa. Almarhum al-maghfurlah saudara bercela gak apa-apa. Pilih dia masalah gak masalah biasa. Tapi manut to apik. Sing ngendi kok Gusin. Ras manut aku manut. Berarti kabeh ya double. Belas. Cuma kadang-kadang malah lumrahe al-maghfur sampai almarhum itu biasanya digunakan untuk orang-orang yang telah mendahului kita. Kuwi normal tapi hakikatnya ya biasa-biasa. Wong kenyataane mati ku arep disusu gak disusu ya wayahe mati panggah. Nggih. Mati. Teko. Mesti teko. Aku arep dhisik gak apa-apa. Betul. Lu tenang ikhlas. Betul. Kan aku cilik-cilik ya. Awakmu iki Jawa ngono gumedhe. Jadi mau anggap sing iso gedekne anakmu itu dua awakmu. Wah pengeran melelet kowe ya. Oh, itu nanya. Apa pengeran. Di parkirnya pakai gini, parkirnya pakai gini Pak. Lajur. Yon, makin niku liwat pasar niku makin tembus ojek-ojekane. Ngoten ya ta, nggih belakang sambut. Tengah sambut nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita rawuh ngalah barokah kadang jenengan kekasih Allah, mugi bersang kita maslahah istiqomah anggen ibadah min hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah alhamdulillah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita rawuh wasul kadang jenengan Kekasih Allah, imartiat kita makbul ansar ridwanikam mohon amin hasbi Rabbi Jalallah, ma fi qalbi ghairullah alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Os lurus tok. Pinaringan selamat, Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma kita kitri sugih sawa sugih pari. Allahumma kita kitri sugih bebek sugih sapi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kata-kata kunine teke sandal kayu arane teklek. Sin akhiripun inggih menika dipun milih aboreh milih inggih menika hadiah ingkang dipun paringaken Panembahan Senopati dhateng Mbah Yai Krapyak. Akhiripun Mbah Yai Krapyak niku beto kubah ingkang pundi kubah kala dipun ngwadhahi kacu lan dipun pasang wonten ing pucukipun masjid wonten ing Wadutaka. Mula niku ingkang bersabab inggih menika dipun sebat Masjid Kacu. Nah menika mangken sabibaripun kita sampun madhap saking kendaraan lajeng sareng-sareng minggah tumuju dhateng makamipun Mbah Yai
menuju datang Marlboro. Marlboro. Insyaallah satu kali ziarah, maka satu baru cekap, macam kita insyaallah menuju datang Malioboro. Tapi taripun saking Malioboro, insyaallah menuju datang Pantai Parangtritis. Ngoten nggih. Wes. Tuhan moga Allahumma sholli ala Muhammad. Listrik itu? Wah? Listrik? Apa? Api, sepot. Api. Ya kuwi mau zaman api itu api itu api juga. Oh benar ya lek pas mbak sepur langsung cepet dulu. Jenengan wis kadung penjero dadan kocok api matur nyamir. Api. Mama api. Mau paspor ae. Iya. Mau dijemput tok-tok. Api. Iya. 300 sekarang Mbak Sopo. Mas pura kena ya wali. 300 tuh. Iya. 500. Wong siji 300. Oh yo menunggu dhewe lah. Larang. Lu dhewe enggak tambah tak sakmu. Wong papat. 1.200.000. Sekali budal. Iya. Delok kae.
bayar off-road. Grogol X barang tritis. Piro tapi? Sing enek drone kae apa ning Perang Bukis ta? Terus dia mantel iki. Bayarnya piro? Bayar 500. Oh. Duit kabeh. Untuk kertas sih kabeh 5. Di bawah mam di sana ya. Loh. Oh, yang kertas. Nah, sebelah kiri gil ya, ucuk. AC Ini TV. makamipun saya sebelah dulu. Sebelah kiri ucuk gil. Lautnya nang kono ya? Lautnya nang kono. Sebelah aku ya rong tau rene mau tekok ini ya. Ketok margane. Lautnya ning endi nang kono. Kae lho, ketok kok kene. Yung rasa kapang kasi isa. Benda. Mati? Baterai habis berarti. Batune rentek kabeh. Iki arepe mujun engko sik ya. Apa? Nanti dulu ya. Ipun. Cappuccino ini sih. Cappuccino ini. Apa itu? Apa? Hilang. Oh, jadi sholatipun datang kanan jalan ini Pak Bu nggih. Musola niki